Salam dari kami Woko Channel. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Panggah oke. Anu kula, ketekanan Bu Hajah Mindul. Bu Hajah Mindul bawa apa itu bolo? Kaya nyusul nang alas ngono lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana Bu Hajah? Ini dari rumah. Dari rumah mau kemana? Mau ke sini. Mau ke sini. Cek sawah. Cek sawah. Ini sawahmu semua ini ya? Ini sawah ini. Hajah. Sehat? Jamindul. Hah? Sehat? Alhamdulillah. Ini kok tumben ya Allah, habis dari ST-nya. Majelis Taklim Sabilut Taubah. Sabilut Taubah. Ya. Sama siapa? Kakak ada ya? Sama ketek mirin. Karena ketek mirin. Iya. Oke. Sama siapa lagi kalau nggak sama itu? Yang lainnya? Selalu ngintilin aku tuh ketek. Ketek mirin itu? Selalu kindil kamu ya? Oke. Udah tuh aja yang untuk aturan ya Allah, ya udah aja. Makasih. Ral, bokongmu semari. Peri, cek peri. Lalu apa kok bokongmu peri? No. Gestur sebelah ya, kliwat ya. Oh iya, cah ora duwe aturan to, keplese. Oh nggih, monggo Mas. Keplese nggih, monggo Bro, piye iki budal nang ndi? Ayo. Gas. Lah yo. Piye cacah kurang ajar ya to, Lah yo noto ora duwe aturan yo ngono. Untung tak jagani men ra tak jagani men gak ya malah gar wae. Sing jaga arep dijogokne sapa gendut. Gembur jadokno dadi gawe pindho jadone. Aduh, jelalah men tak perkosa gelem ae langsung disaut men ya malah bar wae jadokno. Alhamdulillah sing penting selamat ya Le ya. Sehat. Tapi ra apa-apa to? Aman. Lanang yo ngono. Kudu kuat to bakoh. Ya masuk to. Oke. Wong lapangan ya kene iki lho bolo, delon. Turu ae turu tratan, turu denggon-gon kaya ngene wis ran. Piye wis sehat, Kang? Mantap. Memang sarapan apa? Bubur apa? Dikejar gedang emang. Oh ya Allah, dikejar gedang. Terus ngene iki lho bolo. Goyal, delon malah peh. Wong nang lapangan ya ngene iki delon turu lho nang kawul ya. Lah yang ngono lho bolo. Sabar Marian. Dan halo Ratu TikTok. Wah lah ya. Ngene iki lho bolo delon. Wong lapangan ya sini kira wae. Istirahate nang kawulan nang kebonan ya ngono delon ya. Wah. Nyeruwal delon ya. Oh ngetro kali kae. Ngetro kae. Karep nyapu arep dijegur kaline. War turu di kali. Lah ya. Payah malah men turu di jero tosa barang kaya ngono lho. Iso turu jero tosa barang kaya ngono lho. Wis ngene iki delok nang lapangan sini. Urip nang lapangan lakone sini iki sapa enek ngono lho. Sekate glinting. Saya cetak saya ngalil loh. Angon bebek lho. Angon bebek. Oke, bebek. Cone oke. Di ape budal fitness. Budal fitness aerobik senam. Senam aerobik. Wah, lah kok malah ndase kabul, malah sing judul wong kene arep wah. Meeting yang langsung lho, kan
Bodine aduhai. Aduhai. Ngono jane sing kurang seksi. Lah ya Allah kaya ngono. Ya. Jan. Imam. Jane lagi implah-implah. Piye Bul weruh ngono kuwi Bul? Wah wis bungae nok Bul. Oh, sedih sama. Oh, aduh mau sama. Aduh mau sama. Jawi ron gerang matero. Kabel bungae bola rembuk. Ya ya. Bulan oleh botaan iki. Oleh botokan tok ya. Hidup botaan. Hidup botokan. Sehat Pak Kabul? Alhamdulillah sehat nih. Nggih, alhamdulillah. Kula mireng-mireng jenengan angsal begengkek malih. Oleh botaan kabeh. Botokan tok. Kabeh pinten Pak Kabul? 8. Allahu Akbar. Ngaten iki nggih telas. Sing cilik-cilik tak entek. Oh, sing cilik-cilik. Ana lek botaan iki memang lik-lik ngono. Oh. Mek tak demek tak salit ngomong wis. Jiwe wis mengge-mengge. Ngono, mengke-mengke. Ora entek. Telit. Apaan sing dilit-lit Pak Kabul? Ayo kene gak apa-apa, bisa. Oke. Lah agendane hari ini ki arep nang ndi Pak Kabul kok? Ecis. Mbak Mintul. Oh, tere Mbak Mintul. Oke. Makasih sama-sama. Tentu winter. Ora saudi kameran. Menurut Pak Kabul baru lah gengge oke kabeh 8. Karo kamera kok. Oh iya lah gengge kabeh 8. Sobat 8 pangkah oke. Dulu apa? Action. Apa no? Iri bilang no. Apa lagi ero wel aku ki ganteng. Rapopo no. Cokot semut. Apa teblo? Itu lomah. Wis jati tok yo. Wis to dicek dhisik menawa nang kok cepet tenan kan yo lumayan to. Nggih. Apa banyak sik langsung. Ampun tidak pintu. Kurang gede. Lah wis. Pak lawan kurus. RDA Audio Profesional punya Mas Rian, juragan muda RD Buah dari Sawur Lusari Taroan. Cek. Oh, testing. Jangan ngetes paling penting ya. Jangan lupa telur-telur engko bengi ya. Engko bengi wahana wis dibuka